Kena nggo tombo kangen iki mang, dimasakne sego tiwul karo dikei sego beras ukur-ukur. Dadi warnane rada enek putih, rada enek irenge apa coklat ngono kuwi. Karo jangane dijangakne santen enek, isine enek tempene, enek tahune, enek ceceke, terus dijangan santen rada kentel, ya rada pedes, diplungi lombok utuh-utuh ngono kuwi. Tapi panggah gawe sambel. Nek gak enek sambele ya kurang kurang mantep. Nek sambele bawang ini panggan sambel bawang, sambel korek karo dikulupne keningkir karo cipir. Pokoknya kudu enek sambele karo enek seger-segerane godhong-godhongan ngene iki. Iki menu lengkap, menu jadul. Nek saiki jarang ditemoni ngene iki, sego tiwul sambel ngene iki. Nek jaman biyen sering dimasakne, sering. Memangin mbiyen iki panganane sego tiwul. Cuma nek saiki ya jarang. Dadi mangan ketemu ngene iki selain enak ya kena dike tombo kangen menu sing sederhana tapi ngangeni ngene iki. Wis iki terus ge maem ning Pawon Legend. Pawon Legend ki ya wis ngene iki, campur langes, campur beluk. Ya serodok berantakan, tapi yo nikmat nang desa karo menikmati suasana isuk sing semilir, menikmati pagi karo menikmati sarapan sing sederhana ngene iki. Tapi iki alhamdulillah rasane yo enak, yo sedep, yo nikmat, nek dige tombo kangen, yo kena dige tombo luwe. Wis pokoke iki menu sing marai kangen jaman biyen. Enak pokoke iki.